arep nyemprot suket nggon tanduran jagung lur. Nah iki nyemprote nganggo obat pembakar. Nah iki obatnya jenenge Paratop. Nah tuh jadi nyemprot suket nang jero tanduran jagung iki. Jagungnya masalahnya gede kayak suketnya akeh, ini disemprot nganggo obat pembakar. Nah itu obat nganggo Paratop lur. Nah tuh ning daerahku nguret jagung ya nganggo obat, jadi obat pembakar kan jagungnya ora mati obat pembakar gitu lur, ketemu mati. Nah iki proses penyemprotannya lur. Jadi nyemprotnya nang ngisor, nek sampai keangkat kena godhong jagunge engko kebakar godhonge. Nah tuh jadi nyemprotnya ngisor. Nah iki jagung suket iki. Nah iki hasilnya lur, jadi jagungnya ora apa-apa tapi sukete pada gosong. Nah itu hasilnya itu jenenge obat pembakar, sing penting nyemprote nang ngisor. Dadi